Al-Idaratu utawi iki iku nerangaken bab tentang kantor. Satu qabiluna bakal ngadep sapa sira kabeh al-imtihana ing al-imtihana al-nihai ing ujian kang bangsa akhir. Usbu'al ati ing dalam minggu kang akhir kang bakal akhir fala buddha mongko ora kena ora apa antu tabiru ento ngurusi sapa sira kabeh jurutul imtihana ing pira-pira syarat ujian karusumit karosati kaya SPP wakil mufradati lan lan pira-pira apal mufradat wal juz amma lan juz amma italika krono mengkono-kono syurut imtihan turidu ritu turiduna harapakan sopa sirokabe antadhabu bakal lunga sopa sirokabe yal idaro dimaring kantor ritu kobilu krono adab sopa sirokabe al-muadhofa ing pegawai wal kismul mali dan pegawai keuangan summa nuli al-muadhofa utawi al-muadhofu utawi pegawai iku yatakallamu ngomong sopa al-muadhofu tafadhalu silakan sopa sirokabe terjadi sunnah tunggu sopa sirokabe jangan dulu bakal ningali sopo ingsun lusumat dirosati ing SPP siro kape fil hasubi ing dalam komputer summa nuli al muadhofu utawi pegawai ya badau iku ya badau mulai sopo al muadhofu ayush ilah bakal ngurupno sopo siro sopo al-muadhofu asyashata ing layar wajihazat tobongi lan print summa nuli iku yamlau ngisi sopo pegawai hu ing wajihazat tobongi pil hibri kelawan tinta yahudu halin joko sopo almu lofu ada bahasata ing ada bahasata ing steps ay dan halih mali liulasiku krono nempel no sopo pegawai al iklana ing pengumuman filohatin nasyrati ing dalam papan pengumuman anil imtihani nihai saking ujian kang bangsa akhir padu sang itu nah lan padha ngewangi sapa sira kabeh ku ing syurutul imtihana beta katau krana matung sapa sira kabeh al kirtosa ing kertas bil mikosi kelawan gunting wal giro alan lim ma'ala soki serta nilakban itulah siku krana nempel no sapa sira kabeh al iklana ing pengumuman wayak hudulan juku sopo al-muadhofu ar-risalata ing surat fil malafi ing dalam fail al-latikang fihi iku ing dalam fail ismul mustarikil imtihana utawi pira-pira jeneng peserta ujian summa nuli yatakallama omong sopo al-muadhofu ismuhum utawi pira-pira jenengi sirokabe iku al-mawjuduna ono sopo siro kape watas kuruna dan syukur sopo siro kape kasirotan alih ake kasirotan ing ake bisa itu potong nulungi sopo siro kape akhiron alih waktu akhir tajiduna nemu sopo siro kape apa bidakotit taburi bidakotit imtihani ing kartu ujian watam launa lan ngisi sopo sirokabe al mi'alata ing spidol mubasyaratan
Halih langsung. Bil hibari kelawan tinta. Watat lubuna lan jaluk sobat sirokape. Almim sahata ing penghapus. Walmim hata lan stip. Walmim storota lan penggaris. Aidon halih malih. Kita doang krono dele sopo siro kape alal maktabil ustadi ing atase mejo guru watas talifuna lan nyilih sopo siro kape al mikoso ing gunting wal mi berota lan pisau lipat wakala mawahwin lan stipu litu jayinu krono ya sopo siro kape al fasli ing kelas Pak dadalika krono mengkonon-konon. Pak dadalika ing dalam sakwise mengkono-mengkono Uzayinul Fasli. Hiasi sapa sapa. Uzayinul Fasli. Uzayinul menghiasi sapa sapa. Al Fasla. Niku rujuk nih, Pak. Rujuk ini kok. Heeh. Oh gitu ya, terus. Tak nusuna. Nyapu sapa sira kabeh al idarata ing kantor wa tak huduna lanjut sopo sira kabeh al khodarata ing kotoran bila kotota bila kototi kelawan cikra litar miu krono dua sopo sira kabeh fil mazbalati ing dalam tempat sampah.